tak trimo anane lelakonku niki pasrah kang kawasa nrimo pandu mengtu mati timbang handetawa rada maju ya? Ya. Soalnya tamune ning kene adoh-adoh kok. Tapi tak mengi rada maju to. Sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mengali yo barengi atiku rasa gelo tembang tresnoku kang musra tresnane ngono wong jago ning nyatane kamu ora bisa tahan tapi kok yo bareng atiku
rasa tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak antopi nggih nyarengi segata dalu saking kanca-kanca muda tumaruna katur sedaya para tamu wilujeng rawi pasugatan ingkang sampun katur. Lajeng Kang Mas. Anakku sing neng gedung saiki coba kayak swara sing tak genah mbrebek kan kebun binatang pambuka kono nyanyi kono musiknya dibanterke ini kan di kebun binatang Mas sampean nggak tahu toh di sana banyak loh nggak apa jeneng kandang-kandang dulu termasuk sini ya banyak kandang nih ora nek ding niku peternak utut. Nggih. Bagus dewe besok pinter sekolah yen mus bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere tahu tempe tahu bibar setunggal langgam langsung kula aturaken pakurmat yawe tertentu dalu kalanggahan mengke kathah sanget nadong dawuh mungkin mengke Pak Camat Pak Lurah saking para Pak Carik komplit ya kula pitados Sragen menika olekaning kagunan kedunging kabudayan bahkan sudah diakui dunia campur sari itu dari Sragen. Ya mung siji. Siji apa, Mas? Kabeh do nguyu-nguyu MC. Nah. Obatke wong. Obatke wong. Engko Putra Nuswantara katur mbaleni. Niki langgam kado buat Dek Mahisa. Mahisa.
siji enggal menengo anak ayo welas marang ibu Basmi kumasaan dasi didhawuhi kudu oh ae bisa Sik. Sing semangat, Lang. so Enek senggaan anyar sing dhisik mau Pak Polisi beda lho ki mau. Nggo, baleni sik. Pak Polisi njuk manuke siji Ya. lah apa ora wis duwe ta Pak Dalang yo ben dobel Pak Dalang ki wis ndek manuk kok njaluk-njaluk lho lemburi kan urung Bisa. Ayo. bisa gawe damel menapa Iso gawe cakepan kok dialuske. Ayo. Damel menapa? lang nek ngene iki penake gawe apa Damel menapa? Iya ta. Siji muga-muga bisa taruna ingkang ngungkuli bapa Len. Umpama kaya aku Pak MC minimal anake ya bos Maling. ora sing apa-apa Mas Bos campur sari. oh iya bos campur sari Heeh. Umpama Pake Polri Polri anake ya Kapolsek lah. Kapolsek Minimal. lah ya Nek iso ya kaya Pak Kapolres Indramayu menika AKBP. nggih Ajun amin Komisaris Besar Polisi. Ngerti Len kowe? Ndongamu anakmu sok dadi apa? anakku ki wis tak dongakne sing apik paling apik dhewe Mas ning tak seneni ndek ini Ya. ndek ini tak seneni lah arep TPA ki malah kerudungan tak seneni no Enak apa? lah wong lanang kok kerudungan Oh iya. Dadi kek banci Ayo. ya kan. wis tak dongake sing apik malah Iya. Kudu dongane sing apik. Lah, iya. Aku ndonga emah bundet kalah terus. kalah Wah. terus aduh dunung bapakmu ngayahi kewajiban yen wis rampung mesti kondur nuswantara adil makmur
aja suwe-suwe ngono to, Mas. Alah. Oh Lah ya. aku wis selak ingin nok Mas suwe-suwe. Bagiane kanca-kanca Wira Pradangga karo termasuk aku kuwi mung ngarepan. Ngarepan. Heeh. Dadi sak garapan langgam kuwi biasane pun angger wis kados biasane kok wis ngeni wong kok len. Iki tak tanjak-tanjakke tenan mung bar iki mengke pun kula taosaken pakurmat. Ning nek ora nek MC ya kujur. Lah piye kok kujur? Lah engko sing arep mengatur wong Ya sujokno aku ki wis kenene bubrah. wis bubar. Dadi angger Mas Mama kok nggih. Angger wayahe jam ya tak barke diseneni wong. Diseneni wong ya. Njaluk lagu ya rebutan seneni wong Ning terus. ya ora apa-apa jenenge beraneka ragam budaya. Nggih. Lan nyun sewu. Pokoke tetep disyukuri. Sak sragen pun antarane nyun sewu Tangen kalih Masaran nggih tetep benten. Benten pranatan, benten budaya. Nah, menawi mekaten kita harus mensyukuri inilah Indonesia. Bineka Tunggal Ika. Ayo ngono kae. Monggo. Monggo. Bisa gawe Timun. bisa gawe aku nek kon ngene iki ra iso. Aja. Saya nek kon ngene aku ra iso. Aja Len. Nek gendon pengen. Bisa gawe Akhirnya kan boten. marang Nggih. Kalih nyuwun donganipun Pak Camat, Pak Lurah, kanca-kanca Alrosta ben tetep laris. Amin. Amin. Aku ya melu kemaki kok nek laris. Kemaki. Alhamdulillah. Penting anu ya Mas, nek dhewe wis nglumpuk aja mbok nggo medok ya. Dilumpukke. Antara setoran akhir bulannya ke tanggal loro ya wis tak boti. Ya. Pasti buat ya alhamdulillah. Mbok double iken. Maksudnya sampean nunggak tak double. Iya. Monggo. Aduh bapakku ngayahi kewajiban yen wis rampung masih bangkir nuswantara hadir matur suwun. Anakku sing bagus ayu dhewe kan Elvaro kan Jawa. Aurelia kan mesti wedok. Marvelino iki genane Jawa. Ora enek jenenge Paino kok wedok kan ya ora enek. Ayo mbok menawa kok ya. Kipli kuwi lho asline jenenge Suyatmi ning lanang. Besok pinter sekolahe. Ceklik wedok. Ternyata rada ndrembe. Yen wis Pintar ngapusi. Oh, ora. nyambut gawe bisa mlaku sak Ugi kula ketenake dhumateng Mbak Ambar. Dari aja oke-oke lho, Mbak. Aku mau pangling arep menyapa ya nek bener apa ora. Mboten kalih Ome. Samana
manusa bangsa hinggal menengo anakku walasa marang ibumu didhawuhi kudu aku diprotes karo wargaku kok wargaku. Tangga-tanggaku khususnya RT 20, RT 19 karo RT 22 baru kerja bakti. Lagi kerja bakti terus? Dalan nggon gunaku kan penghubung RT 19 20 karo 22 kan demblong. Guru-guru biawak. Ya biawak kuwi kan. Ya. Mareme bisa gawe tukang syuting iki lho. Lah endi? Iki. Lah yo Suyatmi mau to. Suyatmi Kipli. Ayo. Jane wajahe kayak sing mene Gusti Allah ya rapati-pati bagus banget. Ya rapati elek-elek banget. Lah ning kok tingkah lakune iki ngentek-ngentekke wedokan jarine playboy. Apa oh lho lu masamu jarine iki Mas Jolo tak kenalke yangku. Cah kono kae. Sesuk nah iki lho pethuk nah iki. Beda meneh. Kalau kae yo yangku. Kaya ngono warung ngapeli anakku tak buajul kaya malah. Hai. Oh, ya serampang pacul. Ayah nek nyeluk ayah, ayah
Jolo. Oh, wani ngincik omahku awas kowe. Mas Jolo. Setunggal lakon Putra Nuswantara ngiras pantes ndherek nduk. Sangis. Rombongan buri-buri gitu ya melu rame tanteku. Ngosik bagianmu rodongko. Ngalamat wong ruwet. Nggih, anu kali digatene BRM sini entek lho. Enggak. Wes mau kok.
siang kalegan ugi Arseka Maraksoan ugi dipun seguyung profesional video syuting dari teman AA Multimedia RDA Audio Sound System. Sa
matur sembah nuwun Bunda Santi wedal kekarane wong akrami tutu bondo tutur upa hamung hati pawi tane nah nek niku bener Mas lah piye kudune anu apa jenenge mau piye mau jenengan mau dudu ati pawitane dudu ati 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 pawitane. kebojoan kuwi gur ati bondo donya kuwi iso digoleki wong loro rek sangger saling mengerti saling memahami ki bondo ki kok ya omong kosong ki omong golek dhewe golek dhewe njaluk jatah kowe iki kaya wong waras nek omong ngono kuwi aku kan ya maniku ngene iki ngandani aku nek ngandani ki pinter Mas apa kelingan nang omah kae opo aku lho ora aku ki wong iki pengertian banget to bojoran kuwi tak kei nyoh aku duwe apa tak kei nyoh saiki aku serah duwe apa-apa wis karepe lah Bojone kekne entek-entekan mumet sepira Mas luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena hati numbas arta jenengku kowe aja lali maranganku iki Mas nali didane nandang susah sapa sing ngancani dasar wong lanang ora pangarten kan ya ngono kuwi. Ora lanang. Jenenge wong wedok kuwi nek nesu kuwi ki mesti kangen. Nggih Bu nggih. Lah nggih, antara kangen apa jatahe kurang? Jaluk duite kurang to, Bu? Nek nesu nggih. Blonjone kurang to?
Ya ngono. Dadi wong lanang ki kudu paham, aja bojone tok nesu kok malah genti-gentine soni ngono ki ya enggak boleh nggih Bu nggih. Jahat ngono kuwi enggak boleh. Sinarkan tilaksana bicara foto binerkan pinangan pinanganten kekalih ugi para tamu musik bangsa sami lelenggahan. Ya. Dik Rian. Ya, jumeneng kok. Mas Suryadi wilujeng siang. Windonono nganti pikun
banjiran ora ya kowe? Mboten wong wau. Medal pundi wau? Mriko. Wah, lah aku metu kene ali montor. Sejane kok ora keli jeneng. Pomo keli malah kena nggih lakon kok. Kok iso? Iya, kena nggih crita anak putu. Nanti motor. Iya nek ijek urip. Lah iya, montor ireng keli malah apik aku niku. Tak sasak ngene timbang mubeng aku. Lah jenengan ki ora dikandani karo kanca-kanca to? Mboten kok, wong pokoke anggere butuh mangkat dalan ku nek bengi kene iki aku mlebu kene malah banyune kebak. Heeh. Mangsa dadak bisa lali marang dika ingkang tuhu rina wengi dadi ati prasaja tur bisa Campur sari iki nek elok. Nggih. Iya to. Anak ketang aku rapate eloke ndelah kanca-kanca ya do sregep-sregep kabeh wis do teko. Prabowo barang wis teko iki alhamdulillah. Ora kaya ndek bengi. Selak banjir. Oh keterak banjir. Nek montormu tetep keri lho gen aja metu kono. Seminggu tak tinggal lunga ora krasa atiku nelongso saben dina sing tak rasa rina wengi katoneng netra monggo batinku saben dina mong ngalamun yen kelingan ati mbok piloro semangat lang. Ora semangat. Seminggu ngkas telung dina ngkas awake Bali sambung macan meneh. Jadi kudu semangat kanca-kanca. Nah, nggih. Nggih selawe. Oh iya, wah, mbak do apal kabeh aku iso gak pindah kakak sambung macan kowe suwe iki. Nah, monggo kalajengaken. Kendra.
swasta Indonesia. Alfa Audio juga media ngaturaken wilujeng siang sedayanipun para tamu. Monggo Kang Mas. Seminggu tak tinggal lunga ora krasa atiku nelongso saben dina sing tak rasa rina wengi katoneng netra sapa saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok pilara Sembah nuwun Deria Wirina Desati DPI Pangkur wae Mas, pangkur. Kledang, kledang kae sapa? Sajak kaya wong sing tak tresnani. Esemene sepet metu. Mas, kadosipun Bapak Lurah sayah lho Mas. Lah ya ben sasi Sayang apa sayah? Ha pakai ha sayah. Lah krunguku sayang ngono ya. Anggere hawane adem kok. Terusan ragatok rada budek kok Dik. Wong saya wong nyuwun pangapunten sedinten aktivitasipun nggih kathah kok ya. Pengaruh ya Mas. Ya pengaruh coba panjenengan nek job-job terus lak ya cepet tak sawang intan job. Ngono to. Sopir rame ya tak sawang pucet ngono malah raine kok ya. Kok malah pucet. Monggo. Kaya bisa dadi tombo Lah bodyguard kok ya nyambine nyoting. Malah wedi lho sing arep syuting. Aku wedi lho disotingkat mau. Awake kaya direh lho ya.
Wih, mlaku terus. Nggih, Medeni rapopo wong, wanci Mas. jaga kesehatan kok Iya. ya. Ampun ajre lho, Pak. Santai niki Mas. Tombo tresno nandang wuyung rinten dalu mung sliramu ingkang bisa nambani kangening ati. Dawah langgamipun. Nggih. Jumbo kalian bawanipun ya, Mas. Cakepane Kangen ning diboke ati. loro ati. Bisa kanggo tombo, loro ning ati ya iso, Nggih. kangen ning ati ya iso. Jenengan apa kula riyen iki? Jenengan mawon. Kula. Yo. Lali ya. Susah nunggu kowe balik karasa kangen ra bisa lari amung sira kang bisa nandani. Bapak Lurah, mbok menawi ngersakaken lelakon. Kula iki Pak sowan, Pak. Kula nggih kula bibar sowan Pak Lurah. aku ngilikin lho sing tak seminggu ping pindho nggih mboten napa-napa. Mula aku nyantek pekewo lek ajeng matur kok malah jenengan ora dadi ngopo. Nggih ngersake lagu napa, Pak? Lho ngono kuwi lho, Dik, lho ngono kuwi lho, Dik. Seminggu ping pindho lho Mas niki. Lah seminggu ping pindho lagi diajeki mawon nggih, Pak nggih. Diajeki mbahmu yo yo. Ya ora apa-apa sedekah nggih, Pak. Ngersake lagu napa? Nyidam Sari, oh nggih bibar menika nggih Pak. Nyidam Sari. Seminggu ping loro ki lagi Dewa Ruci urung karawitane lho kok yo. Ning muga-muga dados berkah, dados amal kesanenipun panjenengan Bapak Lurah. Amin. Ya alhamdulillah. Mangke tesih kathah sanes Pak Lurah. Mboten pinanggih kalian
Pak Bayan, Pak Mariono. Suwi banget. Enten nek 3 tahun. Angger petuk ndelalah dhek panjenengan pas jagong. Ndelah kundure kan nggih rumini Pak Bayan riyen. Oh ngoten. Rung iso ngantek sapet jagong ngono wis ditinggal lunga. Sehat selalu nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Nggih. Sedaya warga Margorejo manggi wilujeng pinaringan sehat gancar nggone golek rejeki. Amin. Amin. Aja semangat wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihmu Katur swanten Pak Nidri pun aturaken sawetawis. Wiwitane kepareng jumeneng Dik Noni Aprilia anderek sang peke kenyayu ini rada sedak kene kan lono kok jeblok tabrak tepak nesu bocah ini kang olah budaya ya wilujeng dalu Pak alhamdulillah adik-adikku saiki tambah sregep mangkate gasi. iya sing paling ngepluk Merlin saiki ya tekone sik dhewe Adalah aku. iya sowan menyang kutha gedhe ning tak pikir anggere sekalian ngono tetep tak beh tekone dhisik Dicetakne sisan, Dik. ya ora mung ngono kok ya Oh ya ben ngerti. iya bandara terus kayung selendang kuning kang saking bukit swara kurang permana ning wasis ngungro angungro marang bandara sang dyah ayu pijer gincangake alis terus tresno sesideman nyetel iki angel dhewe.
tak bawani sesideman kok njaluke sambung wanci dalu wah nobake wong to. Ya padha label ini ya mungkin Slendro kae elok 6 ngono. Ya wis latihan lho, Dik. Iya, heeh, alhamdulillah. Kudu nek perkembangan ini Ya setahun sak lagu, iya. setahun sak lagu. Aja mau perkembangan nakal yang judeke wong. Monggo sesideman langkung rumiyin. Luy. Weh becik paten ana imbang perpisahan. Selesya tak rewangi samutana marang keluarga Sarwata putra liwat kincange elisma ketetet anggatan rasane hatiku wis lingser yuswaku aku isih mampu Wong ya trah seniman kok nih. Biyen bapake ya tukang kendang elok. Saiki ra ketang bakul iwak nila. Ya ibune ya pesinden. Padha karo Merlin kuwi. Wah lanang wedok kuwi ya seniman bapak ibu. Tapi kok ra nurun ya, Dik ya? Oga telah nurun mung nyeleleke tok anggumun aku ya. Nggih, ana sekene Mas Agus arep mboyak kene. Monggo kalajengaken. Urip ana kota gedhe gawe tak tukokne masa di sini kowe apa
Monggo pun telasaken. Nah. Nggih, napa ajeng bincang-bincang? Mboten. Oh, mboten. Nah. Udane awet ya, Dik. Nggih awet. Bingung leh mulih engko lewat ngendi? Lah kok iso bingung? Ngelu ngeli. Lewate pundi Pak sing rada Ngeli mriko elek meneh. Ngeli ning Bengawan. Ya. Ngendi krek kan wong kene to krek. Ning Bengawan yang ngeli. Oh, lewat kali, Pak. Iya. Uma tembusnya teko Ngawi. Nan. Urip ana tak gedhe duwitan opane masa isine apa wae senajan sesidem pasti kan Duh wong ayu papujane ngeti Pak Mur mangke dipun suwuni berkah dono swanten Pak Nano juragane sapi Nggih, menika bibar menika mangke giliranipun. Bayan, Mariono. Wah, sing kuatah ya, Mas. kaya ngene rasane wong nandang asmara apa mung ewekku dhewe do dewa Jawa Tengah welas sono mring mami misukapan katekan jejer lan wong ayu umpamakno nakudo tanpa prau sasar darating babatri idam sari es moro bocah sakloron wong ayu engko aja nganti lali siji bagane Pak Pur sing siji bagane Pak Nano gandeng wektune wis wengi ayo diturke ngidam sari siji bagane Pak Pur siji bagane Pak Nano apal urung jenengan Lali ki Mas, malah ya ini sing pundi to Mas? tingati-ngoyo. Lali mau ditentel ngene iki lho mari sebel isin lho kok ya penyanyi ngedut entek nglali lho Bagianku Pak sing endi, Mas? Pur Nika Pak Pur. alah Nika. nggih Nika Pak Pur. Pak Nano nika sakilenipun Nika. nggih kari milih engko sing endi jenengan Ya aku sing gede no. Ya gede kabeh. Wis aku sing cilik. ya lah dadi ngopo ayo nak iki diaturke langgam nyidam sari
Nggih, ampun kesok kondur miyen Pak mengke mboten enten sing nonton. Ya enten kok ya. Ampun Kiai mriki iki luar biasa kok ya. Mungkin saking para pilih sepuh sing kagungan pambengan ingkang mboten saged katilan. Kok bingung ae lho. Lah ya. Lho, mante pake kok ya. Kok padine ya dinyet-nyet ngene lho ndri. Yo bang, ngene wis alhamdulillah kok wis madhep mantep pilih bojo. Tenane lho Mas. Umpamane enek wong kilap ngono terus piye? Alah moh. Ya tetep pilih bojomu. Pilih bojoku. Oh ya wis. Pilih bojoku. Sebab ora nek wong Nek kilap. ora ngerti ngono ta. Lah sing kilap ya sapa? Ya urung enek selaman sementara iki. Penyanyi kok ngantek kilap. Monggo. Nalikane disembadani saestu saking panjenenganipun Bapak Buka ora Nggih. apa. Jan iki apa? Wacawe Rusuhane angel Pak Musa. Musa Frudin, Musa- Ibu Musa Poniem. Frudin. Pak Muji ngono ae kok. Ah, sing gampang to, Mas. Ari Pak Muji ngono ya. Wangele Lah pale rambut. asmane Niku kondang. nama bekene Pak Muji. Pak Muji, Nah. ngaten Pak Nama Muji, alhamdulillah. kebarat-baratan, Mas. Awit tandha wujud syukuripun dhateng Gusti Allah Kang Maha Agung nugraha ingkang pun paringaken putra pawestrinipun kawengku jodho iki setuk jodho karo Kyai Amin. Oh Surabaya. nggih. Terus ditanggapke Dewa Ruci, disengkuyung karo Jangkar Audio, Nggih. ya ora bahen-bahen Syutingnya apa, Mas, syutingnya? Sistem balap saking Amedia apa? Multimedia. Anu ora dawa-dawa kok. Lho ya. Multimedia. Wangele rem. Aja Becet mangap lho Mas. Lho, dhewe ngono kok lho. Ora nek kiyer-kiyer. Mangga pun tutup. Tutup Mas Tri, monggo. Nalikane karo indelu atiku laman sira ayo nganti mati ora bakal lali rekae lintenge Nggih, sampun katur menika, Mas. Ayo dilanjutke mula kados. Tak trimo anane ganti sing maju len Nggih, panjenengan rene Mas. Aku lelakonku niki keluarga besan saking Surabaya. saking Surabaya Nggih. Lenggahe niki nah mriki.
pasrah kang kawasa Bareng ning jaba kok adem ya Mas. dasare ya wayahe kaya ngene Len. Nah ya wayahe nganten anyar yo ngene iki pas Mas berkembang biak. Gitu. Nrimo pandu mengtu timbang handetawa lara Dek ingi sing marai kencanan klambine kudu ijo-ijo sapa? Panjenengan. Mboten. Kok iso dipadhake karo taplak meja iki lho lah ya. Iya. Dawuhe saking sing Oh iya. Lah ya. Niki monggo. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lali mengang barengi atiku rasa gelo tembang tresnoku ilang pusra Pintes sliramu kebacut tak tresnani kula nuwun wonge opnam ning nyatane sliramu ra bisa Semangat sedanten ya Mas. Mungkin mboten sah mantuk. Touring kita di Sukoharjo. Iya. Ya kala-kala mengidul. Mengidul genti. Nenek dalu wonten Mojolaban. Nggih teseten kidul. Siang menika wonten Bendosari mengke dalu bablas Bulu. Bulu. Ya muga-muga kanca-kanca sedanten diparingi sedaya sehat. Sehat, amin. Nek sesuk kita ke tempat rewo-rewo lagi. Ya kok rewo-rewo ki piye Mas maksudnya? Sesuk genti kono mahetan. Mahetan. Ngundang. Sing yo kajange sewan. Ning ya ora Babe apa-apa. dicentelke ngono kae ya. Donganipun sedaya menungsa menika duh Gusti mbok menawi rezeki kula tasih teng dhuwur langit mugi panjenengan doaken. Mbok menawi rezeki kula tasih tebih jenengan cedhakaken. Cedhakaken. Ning mbok menawi mboten gelem nyedak awake dhewe sing nyedak. Ngono. Monggo lajengaken. Bungkasane tak terima lelakonku senadyan beri jroning ati Gusti maring ana
ilang musra alhamdulillah kabeh mangkat iki dina iki. Kabeh mangkat ya, Mas. Iya, Nduk. Wah, gayane nggawa pecis apa kek? Kupluk. Ya. Ya, kaya len. Pernatalan ya. Ya iki dina iki. Pripun? Yoga nek ngantek nginep hotel. Elok tenan lho. Iya kuwi gek hotel ora hotel Melati. Lah bintang 3. Elok banget lho karo bayarane wae larang hotel. Pira Ndut 150 Ndut? Hah? Iya. Oh. Kuwi elok lho 500. Berarti iki kok dhewe mlebu hotel Mas engko. Oh iya. Ya Allah. Monggo. Masukin ya, Mas. Bungkusan sembah nuwun setunggal dawuh saking enggak peloke Mas Kitung Srina Tokas Maran manisea gugah ati tebe sinawanging netra suwe angangeni darmaning lara branti solae kataman wuyo
pusata yen ratemu dosira wong manis nimas manis nyata kang kadyakas kangene ngati kok. Mbok menawi pun rencanging Kang pundi? Nggo sing nggo jarik, Mas. Nggo jarik. Nggo. Anu Mbak Leni kangene ngati. Kene apa kono, Mas? Bukane kene apa kono? Mriki ya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu bepujanku ati ngeridu Noseno sasa kaya malih wengi tak anti-anti eling seno teko aku tetep nunggu kowe bali aja kece karo wong ra duwe rasa tresno ra bisa mari ya mung sira sing bani oh ae Mas Bendol, niki kan ning jero gedung Mas. nggih Nek udan kan aman. aman iki Turno iki sing ngundang ki Mas Mahesa iki lho. nggih Iki kan prainan to Mas. Nggih. Ya ning gone mbahe njaluk sunat. wah ya Campur sarine ngarani Mas Arosta jarene. nggih matur nuwun Pak Berarti ki nggo bare nganti sak geleme pon tek solar apa. nek kula ngeten manut nek kula ngeten tenang sing penting hitungane penting ya hitungane dugi subuh nggih mboten napa-napa anu Pak Lurah wong menika ya tenggani Bapak Ibu ingkang kagungan Alrosta Bang Anton kali Ibu dadi mengke kula santai nek kula mawon santai Mas Nggih sing penting tak dongake Arosta di tahun 2025 lancar laris berkah barokah. amin mengestune Pak amin Mbak. nggih ben bosku tambah sugih Pak nggih sedanten tambah sugih lajeng nggih Pak nggih aja sembalang wong bagus tresna ira bakal mana di mana anak kambing saya ora suwe aku
saestu sae luar biasa, Mbak. Niku. Alhamdulillah. Nggih. Aja sembelan wong bagus tresnaku Nanu. Sepira Mas? Nanu. Nanu. Ya kudu ngunggu nanu sik. Kangen kutan upama. Mung sliramu kang dadi tolonge ngati maju madi lebda pangkrawit balungane wah maju madi wau lenggahe teng pundi pembalunge Mbah Kyai Darman almarhum jaman semonten angger sing balung Pak Jumadi ngoten nganti putil petheke ngoten diantar Yai wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah leledo ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lair jroning batin katampen lelagon awak apa ki mau lali tenan to awak di wong ayu sing tak tresnani lagu apa Mas ngoten nika WL wong ayu wong manis lelewamu nah ya ngono kuwi ya rada lali-lali no lelewamu di nano yo mbok menawi pun rencangi Pak Yatno se ha ngono ya matuk Merlin beneran ademe kula wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi najan sepisan ketemu nanging gedhe neros
bisa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu masuk kowe kok dosa rasane kalorno-lorno Gustiku kula nyuwun ngapura asik kudu